Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan para sutresna budaya. Nderek nepangaken nama kula Feni Setiawati saking jurusan Pendidikan Bahasa Daerah, Fakultas Bahasa dan Seni, Universitas Negeri Yogyakarta. Ing wekdal menika kula badhe ngandharaken ngengingi bab batik. Menapa ingkang dipun wastani batik? Panjenengan sedaya tamtu sampun asring mireng lan mangertos tembung batik. Inggih, batik inggih menika salah satunggaling budaya ingkang sampun dangu wonten saking para leluhur salajengipun turun temurun ngantos dumugi kula panjenengan sakmenika. Miterat Hamsuri wonten ing bukunipun ingkang ngemu irah-irahan batik klasik, tegesipun batik inggih menika satunggaling cara kagem maringi rengga wonten ing kain mawi cara nutupi perangan-perangan tartamtu kanthi migunakaken perintang. Zat perintang ingkang asring dipun ginakaken inggih menika lilin utawi malam. Kain ingkang sampun dipun serat kanthi ginakaken malam saklajengipun dipun paringi werni mawi cara pencelupan. Saklajengipun malam dipun icali mawi cara godhog kain. Wusananipun saged ngasilaken kain ingkang winastan batik arupi ragam motif ingkang agadahi sipat-sipat mligi. Miterat etimologi, tembung batik mula bukanipun saking tembung basa Jawi, inggih menika tik ingkang tegesipun titik utawi matik saking tembung pandemelan damel titik, ingkang saklajengipun berkembang dados tembung batik. Kejawi menika nggadhahi teges ingkang sambet kaliyan damel titik utawi netesaken malam wonten ing kain mori. Saklajengipun menapa kemawon jenis-jenis batik menika? Batik menawi dipun perang adhedhasar massa inggih menika wonten batik klasik, batik tradisional, lan ugi batik kontemporer. Saklajengipun menawi dipun perang adhedhasar teknik anggenipun damel saged dipun perang dados batik serat, batik cap, batik lukis, lan ugi tiron batik. Batik serat inggih menika kain ingkang dipun rengga mawi tekstur lan corak batik ginakaken tangan. Anggenipun damel batik jenis menika nelasaken wekdal kirang langkung kalih kanthi 3 sasi. Batik cap inggih menika kain ingkang dipun rengga mawi tekstur lan corak batik ingkang dipun wujudaken mawi cap. Padatanipun dipun damel saking tembaga. Proses damel batik jenis menika mbetahaken wekdal kirang langkung kalih kanthi 3 dinten. Batik lukis inggih menika proses ndamel batik mawi cara langsung lukis wonten ing kain petak. Lajeng tiron batik utawi ingkang dipun sebat ugi batik printing utawi batik sablon inggih menika batik ingkang proses anggenipun damel dipun cithak mawi proses sablon. Proses batik saged dipun pungkasi boten ginakaken lilin, malam lan ugi janting. Menika andharan saking kula ngengingi babagan batik. Nyuwun pangapunten kathah kalepatanipun. Cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.